monggo Bapak. Bapak nyuwun lenggah napa jumeneng mawon? Lenggah mawon. Oh lenggah mawon. Amit nyuwun sewu kadang-kadang sinoman. Nggih. Niki Pak Lurah ingkang pundi? Pak Lurah ya Allah baguse Pak Lurah. Alah Pak Lurah niku kantone alus ngoten nggih. Ampun diraga keriyen Pak. Sungkan kula Pak. Amit-amit nyuwun sewu. Radi maju mriki nggih. Bene Mbak Sindene mungkin saged di belakang. Hah? Napa? Gelang. Oh, tombo kangen. Oh, Mas gelang kalung atau gelang akal. Gelang. Oh, gelang alit. Napa? Gelang kalung. Banci kok Pak ketoke. Apa toh? Lah Pak Lurah niki rembug. Gelangan dhewe. Nggih, tombo kangen berarti. Oh, tombo kangen. Gelang kalung napa? Gelang kalung napa tombo Gelang kangen? kalung. Gelang kalung sing tak tampa. ngono lho. Oh, alah Pak. Ngoten kula kok bingung ngoten niku. Biasane teng griyane kula 150, teng mriki 100. Mboten Pak kula gojek lho Pak. Niki sedanen nek kula tok Pak sing rampok. Tantene mboten Mbak Gevi? Ya Oh, Bu. nggih diparingi nggih. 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 Iki Pak Lurah malah bagus-bagus nih aja. Pak Lurah, Pak Binarno, Pak Imam, Pak Carik.
saksi uga sliramu ora bakal mlenjani wiwit donya nganti akhir mong sliramu sing tak pikir-pikir. Gelang kalung tambah nopo meleh Pak? Nopo Pak? Nopo wae saged kok Pak niki? Gendosan Pak Ah, sinten niku? Pak Cari nggih saged. Pak oh sing Pak Ijo. Imam. Oh Pak Imam. Pak Imam. Monggo. Napa Pak? Napa mawon saged kok Pak kula niki Eh, jen apa wae penting malah wedi ku lho Pak Imam. nek jenengan wedi jejeg mawon. Trisna Waranggono. Nggih. Dipinangkani Mas. Ji. Nggih Mbak. Duet Pak. Kali kula mawon. Oh mboten nggih siap. Nelongso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara kending tresno gawe kangen ning atiku tansah eleh aku ro sliramu. Kerasa wis windu gonku ora ketemu keguga atiku krungu suaramu aku mung bisa ditunggu Waranggono sing